sajalan pernah aya dedeh teuing lan sinaboting riwayat sakur kodira jalan dorong lagi rarayeng dambu aku guru ngaji Quran ya malah dados api Abdul Qadir Jalan dedeh pada datang ke superlan kuhur ngawas kitab fikih maring ulama bil wafat wasta nepo ukil kang duwe tanda ya Rabbana ukil punika kasih dedeh teuing wa dending se awas tato sawade mari Indonesia bangsa Mubarak putra ingkang bangsa mazumiun liduhur lana Syekh Muhyiddin Yarsa dedeh teuing Insan kuing hadis Nabi kasih nalir sagungi ulama sing aku boleh kuastane kalawan saking Muhammad anak kasana bakilan seem wa lawan malih saking aku kang wasta ya Rabbana lawan sakit Abul Qasim kang kaputra dending Ahmad Kurgiun iku bangsane miwasigyane ikan
kasih. Lada ngajar wadap serta sorok miwah naku arutlan kita pikir ya Rabbana ilmu mantik lawat ma'ade Allah badi lawan ilmu manikeun ngalengis kitu wa. Dari wastane gurune Yese Zakaria ya nya kitu putra ningali kang bangsa mazumil lenuhur lan balik rumah bakso apa ya Rabbana mari hujatul arifin dedeh teuing wa abul khair Hamad kang wasta putra aling kang bangsa putra ni muslim bangsane tias punika ngaran Syekh Abdul Qadir Jailani tarik wa tarik anggalap ilmu torekat serengku lawan ilmu tata krama gitu Syekh Qadir angalan irka pudika luar biasa saking astane gurune Kakasih Mamkodi Ambon Said Mubarak luar biasa tarik wa Mazumio Liduhu lan Syekh Abdul Qadir Jailani ya Rabbana ing masa iku menangi jamaning para ulia alap lagi terbang kang lima kabeh diwakang pawikam
lan sapi maripat sedaya ginuronan sampun tanana ingkang kalintang luar biasa mantap wa pokoknya mah tenang wa biang pokoknya mah ieu mah lain menyala ieu mah mangkana Sabdur Qadir lidangkung sakil sasama wangi ngaji kabeh malah satu ulama kang sami kinuronan deudeuh panon dari teh aya kakaroya geuning sadayapan sami kantun pangudinganekan depan ya bana demiran naon teh ya Seabdul Qadir wonten kang ah Imam Rafi wastani punika minangka siraing sakya ulama iya nya Imam Rafi para sabun mentuki karamatun ya Rabbana mangkana kunaon gitu Pak wong alim woi vibrasi Kalungguh ing peranjang badan sadaya micara kabeh piwakang para ulama aturan kang prayoga aya minangka gagantenipun guna sampun para ya Rabbana ingkang para yogi alah minangka anggen tenan Imam Rafi lungguh Bungsya guru ko direjelan linanggungi sesamaning paraulia kang lungguh ing paraja badan ya
uskino nanggentenana ing salungguhe gurune anglingge madrasah mangga sabuge sudaga kang sugih-sugih samia lumagi arat tambi nangka perbeya Rabbana perbeyane ambot jeke madrasah Agung Kinarya kadang dana naon wa pamuruk kate wong akeh mangka wis dari sampurna wong ngaji ka madrasah sampun guru wong ngaji Quran kita ya Rabbana barokah se Abdul Qadir Aburuki wasaparaja waktu punika hijrah Nabi Wincar panjatus kali dasar rasa langkung ngebun maka kang uringeta ya Rabbana Abdul Qadir Jailani nalika lungguh badan 15:25 kalania jados jaganot Imam Rabbani kawina se Abdul Qadir Jailani masaiku ingkang umum segatlah yang sang tawarsa ya Rabbana angkato wong kang unjungi lanjut anak kami iman rasa ulama lama para soleh serta dari para darah agung ingkang karamake
para wali Ustaz tadi mah lewat lah. Kori mah beuh. Tidak. Ing seakur kodir jalan ya Rabbana ulinten eta seakur kodir lain sampe meh lapangan angalap madak imam Oh, madap ka Imam Hambali nyawanya. Wastamikang sinukan dening Allah bonten dening ingkang karamah ake sabur kodir jalan tangkongan yen cinanda ya Rabbana lawan dateng kongan carita dawa gede pernah barang siar kadinya semuinin kalamat tekwan sampur kalau kira kasebut tingdora nyompok mangayeun masalah peraja yang dalam kitab kasebut datang ke kurang ya Rabbana lawan lewi amadangi lewi beciking aulia kang dinada sapaat lan muga-muga nyapaat padana kalawan laru beraning Allah kang maha luhur ingkang amun baking alam Hikayat. Lanjut Wak, lanjut ayatnya. Iya, kadang nih geus da. Karena ke jam 11 lewat, pokoknya mah jam 11 kurang beres. hikayat tingkang kari Tinggal ngadiekeun doang. amun sawiji ulama Daki Ahmad eta mah Wak. si abu goli kuastane kaputra Deni Sulaiman Hasimiun kang bangsa kalau nyebrang jembatan mungkul anata isunang rungu saking rungu simpatiman Pondok. aya makan lurus anu arah Solehar naik ulama di kangen masjid kang ibu
Seabdul Qadir nalika dohir kang putra maka pati mausen ada isawi masa anak Sultan Asa dadah teuing wa ing susu disuruh kadang angges ieu. Kadang diangges. Kayak angges ieu kadang diangges. Aju diganti. Panas. Ganti. Mak Bali ya? Mau alim orang Banten. Jadi saya makasih minta.